Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ndek nggone Ardi Singo channel wong desa kang opo anane. Bola iki lebaran kepiro ya? Yes, kepapat karo ketelu lah. Yes. Lebaran berikutnya iki arepe mapak bocil karo mboke, mergo ya wis sesuk wis ana kegiatan sekolah wis berakhir bola. Ana iki meng kok ngrasakne wesel, rada ngantuk, wis tak tuwahan ki mau konggone kutha kono tak tuwahan. Wis arep layah-layah ndek ngene sekitare nggon panggonan sing sewahdu ndek nggone masuk ndek ngene Kabupaten Kediri iki. Yo ndek nggone ndi ya kayak latar belakangnya kayak kok alas-alas. Yes, bukan dan tidak lain ndek nggone lokasine Bandara Ndoho. Dadi ndek ngene kene iki enek tempat sing sewahdu bolo. Enek tempat sing sahdu dige menyaksikan apa yes sok lek mungkin rame roh munggah medune pesawat ndek ngene kene iki. Nggone sewahdu bolo. Ana ya sayang iki ora nek pas kek nek pesawat medun. Yes, tak balik sik bolo kamerane ben kamera depan, engko tak dudoi engko panggone. Oke. Iki lho panggone, iki pemandangane. Nggih ngene kene iki lho bolo. Kae dek nggone Gunung Klothok kae. Terus sing seh kono kae. Seh kono kae kuwi enek hotel bolo. Kuwi enek hotel wis nganu. Gone ndek ngene kene iki bolo, luas ngene iki. Iki ndek ngene jero mobil ae. Ben penak iki. Kae nggone ombo. Kene iki ya nggone wong kae wong ndak dorong kae kuwi. Wis jan tepak kene iki. Apa meneh besok rame. Ya wis iso dadi tempat nongkrong sing sahdu. Kelek kae menak Tower ATC bolo. Tower ATC nek nganu ndek nggone daerah iki. Ya iki apa iki lho? Terminal bandarane ndek ngono kono kuwi. Wis nggone sewahdu nek ngene kene iki. Iki sewahdu banget iki lho. Akeh wong mandeg. Iki tak syuting kok ngene jero wae. Iki. Kuwi guys, foto-foto kayak ngono kuwi panggone. Kayak ngono. Engko tak njajal metu bolo. Oke. Nang nggone kene iki sewahdu bolo. Sewahdu guys, nggone sewahdu banget.
suarane jek enek swara kicau burung cacit-cacit terus jek termasuk alami guys. Sing tak seneng iki kuwi. Masuk ning ngene kamera apa ora iki garakan kesuarane iki. Waduh nek ngene kene iki ge mbeber kloso wis turu pomo iup sithik ngono wis ge turu wis tau pak guys kene iki. Es njajal tak metu. Lungguh nek ngene kono ku yo sajane yo sahdu. Wong badan cek akeh guys beno ki. Ki meng selama perjalanan ki akeh beno wong badan cek. Wong silaturahmi ki akeh. Ki sajane panas guys. Ki lek ora mendunge pas ngene iki meng kebeneran mendunge kok apa iki sahdu. Kayak nguri kayak sak apa kilo alas sih guys, alas Gunung Wilis sak rono sih. Ya kisuk rame no wis dadi iso dadi tempat percangkruan guys ndek ngene kene iki. Dadi tempat persangkruan wis penak iki. Aku kapanane kae iki ngantuk ya pas balik ning gone Blitar kono ya liwat kene iki ngantuk terus mandek nek ngene kene sik akhire wis mbuh kaya ngono kuwi mandek wis tak tinggal turu sik nek ngene kene po enak tibane kocone tak buka wis tak tinggal turu sait delut sir ngono wis enteng ki meng ya HP-ne tak tinggal turu sik kewesel aku asline guys tapi ya tetep semangat wong ya trah usome koyo ngene iki tetep semangat lan kudu panggah semangat lek gak ngono ya ora mlaku. Piye guys? Ndek nggone kawasane panjenengan sampean-sampean kabeh iki lebaran ke pira? Keempat apa ketiga iki sih rame apa ora? Sih akeh wong apa kuwi? Wong badan apa enggak? Mestine ya akeh wis. Kangguri kae rombongan yo anjir. Cek rombongan badan. Kuwi. Rombongan badan. Aku iki sampean delok iki aku iki ndek nggone anu lho, guys. Ndek nggone watu iki. Watu. Lungguh ndek nggone watu. Karo leren boyok telujurno boyok iki bokonge panas iki meng rada rame guys dalane rada rame ya mergo akeh wong mungkin harus balik wis kuwi kayak karo nglareni mesin rada ben adem iki mau sempat kegrimisan guys ya sempat kegrimisan kok ngene daerah iki mau ngronggo kono kuwi
Cek enek udan sithik-sithik. Kuwi. Nggih, nggone kono kae gore anu sing anyar guys, konggone kene ketok mau wegah kae ya. Tak didono sik guys. Ya wes guys, sakmono sik iki aku tak melanjutkan perjalanan melanjutkan ben gak terlalu sore juga. Oke guys, iki kagem panjenengan sedaya sing wis mulai arus balik, ya tetep ngati-ngati ndek ngene dalan, tetep semangat neh, mergai dikelompokne neh guys, dikelompokne neh, digo sangu poso riyo ya taun ngarep, digo mudik neh taun ngarep, dikelompokne cuane, kerjane semangat, dige nyangoni ponakan, dige nyangoni adik, dige nyangoni lek-lek, karo ge tunggu klambi guys. Ge tuku klambi. Lah yo padha ngono kuwi asline kerja iki. Kerja ado-ado mudik toh. Pengen roh aku nggawa piro iki mesti entek guys wis to. Nggawa piro mesti entek lek pas ngene iki wis jan istimewa pokoke, tapi gak apa-apa. Ora usah disesali. Entek pirone seneng ae ketemu keluarga, ketemu dulur ndek ngene desa, iso ndek ngene kampung halaman kok. Ya mesti kudu ana pengorbanane, kudu ana epote no guys kuwi. Ya wis, ngono guys. Donga dinonga kuwas slamet, seger kewarasan, apa sing dadi tujuane, apa sing dadi cita-citane ndang diijabah karo Gusti Allah. Terus ya kuwi nabung neh dige bakdan taun ngarep. Oke. Nah, pun to. Lek sing jelas ngono kuwi iki wis panjenengan sedaya jempol-jempol ngeten pun. Sing jelas ya kuwi. Oke guys. Tunggu ndek nggone video-video selanjutnya, tetap like, comment, subscribe guys. Aku ben semangat lek gawe video ndang tak uploadin ndek nggone YouTube kene iki. Engko iso berinteraksi, ben enek fungsine guys channel iki. Oke. Ya wis. Sak mono sik. Pokoke panjenengan sedaya jempol pol madhep mantep marang sing kuwasa. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.